cintaku mbok ya sampun leh nesu kabeh iso rasah kudu nganggo cucu emanan paras ayu mundah pito karo atimu rungokno tembangan manisku. Ayo lanjut. Doh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane puprah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Tepuk tangan. Top. Suaramu kepenak. Ganteng ya. Ayo. Namanya sinten wau sampean? Dava. Dava, sekolah kelas pinten? Gangsal. Sampun sunat dereng? Dereng. Lho. Wis kelas 5 kok dereng? Dereng katam, Gus. Oh ngajine dereng khatam. Dereng. Oh nek sunat ngenteni ngajine khatam. Nggih. Lah engko nek khatammu kelas 3 SMA piye? Berarti sunate yo kelas 3 SMA kuwi. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa ya alot. Mboten napa-napa. Saniki tekan jus pira? Saniki tekan jus pinten? Tasih jilid. Lha kelas 5 tasih jilid berapa? 5. Lha saiki sik jilid kok. Lha terus ngenteni khatam. Ya khatammu kelas 3 SMA. Berarti sunate ngenteni kelas 3 SMA. Insyaallah. Ya wis nak kandhani bapake karo ibune, ora usah ngenteni khatam ra apa-apa wis kelas 5 gendang sunat. Nggih. Wis wani sampean sunat. Insyaallah. Kok insyaallah wani lek wani ngomong wani lek dereng ngomong dereng. Sekedhik. Ya pancene sunat iki mek dipundhut sekedhik tok kok, ora nganti separo. Apa sampean rencanane nek sunat mangke dipundhut separo? Mboten sakit kok, nggih? Nggih. Cita-citane apa cita-citane? Polisi. Nah, masa polisi kok ora sunat? Zaman kok nggawa tulisan kuwi apa karepe? Nggih, ten pengajian ngoten niku. Oh, ten pengajian ngoten niku. Nggih. Biasane lek ten pengajian seneng nggo tulisan-tulisan ngono kuwi. Mboten mesti. Mboten mesti. Nggih. Lah niku sing damel sinten? Kula. Ten pundi lek damel? Ten Careng. Entek pira niku wau damele? 30. 30.000. Nggih. Ya mangke diijoli Pak Camat mangke. Nyapa sampean kok kathek nggo tulisan ngono ku nyapa kok kathek nggo tulisan? Seneng selawatan. Oh, seneng selawatan. Nggih. Selawatane sapa sampean sing seneng biasae? Gus Ilham. Gus Ilham sapa neh? Abah Hanza. Aku ra iso selawatan kok. Gus Ilham Pasuruan nggih, top keren. Ayo saiki selawatan nggih, gendang ayo. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalli alaihi. Ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra. Kowe sampean tiru sapa kuwi? Tiru sapa? Belajar. Oh, belajar. Nggih. Sing sampean tiru sinten niku?
selawatane sinten? Gus Ulil. Gus Ulil. Nggih. Saya saiki terus lanjut. Tombo ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping piye? Kaping pisan. Oh, diulang, ayo diulang. Terus kaping pindho salat wangi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat ngempet weteng ingkang luwe kaping lima sikar wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngalakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani. Tepuk tangan. Ayo selawate saiki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wal maulana Muhammadin adada ma fa'al billahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sama nek ana selawatan teko nggih. Napa? Seneng selawatan, lek ana selawatan dugi nggih. Seneng biasane kali sinten lek dugi? Kalih adike kalih ibuke. Adike sampean kelas piro? Tasih dereng sekolah, tasih alit. Lah sing sampean sing gendong. Ibuke. Oh, ibuke sampean ndi saiki? Niki. Oh, kuwi ibuke. Nggih pun. Pinter ya nak ya, sekolah terus ya. Nggih. Sampeyan tau melu lomba napa? Pernah ikut lomba apa? Agustusan. Lomba apa kuwi Agustusan kuwi? Dek kapan niko? Lapangan Poyo niko. Badhe nyanyi tetapi anu waktune napa? Mepet dadine mboten saged ikut lomba. Nyanyi. Nggih. Sampeyan iso nyanyi? Saged. Nyanyi apa? Sabar. Ayo bener kuwi. Jal ge nyanyi sabar ayo wong-wongi bendo ora kemrungsung atine. Ayo gendang nyanyi ayo sabar bersama Dava. Rungokke Mbah Dok. Kuwi cengar-cenger tok kuwi. Ayo Dava nyanyi sabar. Saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legit ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun leh nesu kabeh iso rasah kudu nganggo cucu emanan paras ayu mundah beta karo atimu rungokno tembangan manisku. Ayo lanjut. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah najan kahanane pupra
aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Tepuk tangan. Top. Sing iso barengi nyanyi tiba sapa? Dan Ramil. Jan apal tenan Pak Dan Ramil iki. Sing Pak Camat meng gujeng ae. Pak Kapolsek melongo ngene. Dan Ramil ngetutke. Jan top. Top. Sampeyan pengen dadi polisi apa tentara? Polisi. Top. Sing sekolah sing tenanan. Nggih, iki sampeyan iso dadi polisi, iso dadi musisi bocah iki. Amin. Titeni to sok bocah iki pinter iki. Iso dadi musisi bocah iki sok iki. Ya udah Pak ya. Amin. So aja lali sampean, so nek wis dadi artis terkenal aja lali Pandan Ramil. Nggih. Sing barengi nyanyi sampean. Dongake Pak Camat didongake. Mugi-mugi Pak Camat sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Rezekine lancar. Amin, masyaallah. Wes, mosok didongake kok ora nyangoni. Yo piye ngono kok. Ganong nggih saged. Hah? Ganong. Garong. Ganong. Bagian apa sampean nek ganong? Ganong. Oh, dadi ganong. Nggih. Ganong iki apa nek tunggale jatilan bareng niku? Nggih. Oh, hampir mirip jatilan niku nggih pinter. Kene sampean iso praktek sithik engko tak jalukne dhuwit Pak Kapolsek. Nggih. Ayo gendang, ayo. Munggah kene. Salim karo Pak Camat. Kene mike gerek, mike kene nak, mike kene nak. Ah, ya kene. Ah. Kene. Bocah iki multi talenta iki, apa-apa iso iki, jan tenan. Ha kene nak. Lho, si akhlake anake wong Madiun iki ngene iki tenan, putrane wong Madiun, tepuk tangan. Iki jenenge wis dididik tata krama sing sae iki. Kene nak, ayo kene. Salim karo Pak Camat iki. Nah, rezekimu pokoke nek entuk ya rezeki. Ha iki Pak Dan Ramil barang kuwi karo Pak Kapolsek. Gendang salim, wis terpaksa ngetokne dompet kok. Ayo. Ah, Masya Allah. Gendang. Endi mike bocah ki ndi? Kene. Sampeyan gendang matur suwun Pak Dan Ramil, ya didongake. Terus suwun Pak Dan Ramil mugi-mugi rezekine lancar. Sehat selalu. Panjang umur, murah rezeki. Pak Kapolsek matur suwun. Mugi-mugi Pak Kapolsek lancar rezekine, murah rezekine. Mugi-mugi panjang umur lan sukses selalu. Ya wes sak lembar ndongane akeh. Yes, kene gendang ganong. Kene izin Pak Dan Ramil. Iki budaya lokal kok, iki budaya bangsa kok ya harus dilestarikan kok. Ditabuhi apa ora? Hah? Nabuhi. Ha kuwi kandroe kuwi iso nabuhi apa ora? Ya. Anu menapa? Piye? Hah? Ten HP? Oh, ten YouTube mawon. Kae musike kayak operator kae iso ngekeki musik ora kae? Hah? Saged, operator saged nggih? Nah, kene gendang persiapan kae. Wes. Ya. Iki yo ben ora diakoni karo negara liya. Wong iki kesenian iki asli wae wong Indonesia kok diakoni negara liya. Ngono lho. Ben ora diakoni negara liya. Engko takon adzan kok tak tambahi dhuwit. Gek suaramu kepenak. Ganong ya is. Ayo. Nah.
Tepuk tangan, oh keren oh. Bocah iki berarti jan bakate akeh bocah iki. Top multi talenta tenan nggih. Nak, sing ngajari sampean ganong iki sapa nak sing ngajari nak? Ajar sendiri. Ajar sendiri. Nggih. Nonton king pundi? King YouTube. YouTube. Loh ya piye? Anu ningali tiang-tiang nonton niku. Pripun? Maksudnya pas nonton yang mengikuti tariannya. Oh, mengikuti ngoten niku. Nggih. Tapi ya ora gampang lho kuwi nonton anu terus prakteke jan iso. Wis jan keren tenan kamu. Nek penake bocah iki. Aku ora iso aku. Saiki wis ambekane wis tenang borong. Tasih. Mau nyanyi iso, sholawat iso, ganong iso, azan iso apa ora? Saged. Ayo azan. Ayo. Azan biasa. Azan biasa. Mosok ana azan luar biasa. Ayo ngunjuk riyen mboten. Niki enten minum. Niki. Napa jahe nggih? Iki bocah iki apa-apa iso iki. Insyaallah tenan kok. Top iki. Wes. Ya bener wong ngombene akeh kok. Ayo, adzan. Sing enak nek adzan. Ayo berdiri kalau adzan nak. Ayo nak. Subhanallah wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iki jan kaya adzane lekmen iki. Ya Karim. Ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Dah langsung hayya ala sholah. Hayya 'alal shalah. Hayya 'alal shalah. Dah cukup nak cukup. Nah ini kita tahu ya, anak itu kan tergantung apa yang biasa dilihat, apa yang biasa didengar. Adanya dia ini kan biasa mendengar adane lekmen kau musola sanding omai. Ya. Iku kan biasanya adan sing sandingi omai sampean ya. Masjid. Boten. Tekan ndi, adan tekan ndi iku? Belajar ya. Dia bisa ganon, dia bisa nyanyi, dia bisa nembang. Nah ini kalau bakat yang ada pada dia ini dididik, dikembang, wah keren nih arek ini. Ya udah nih tak kasih sarung, ini tak kasih sarung. Kamu tahu sarungnya apa? Cap apa? Cap mangga. Cap mangga lah. Ini spesial. Anza series ada fotonya Abah. Comel. Maksudnya cowok melas gitu. Sarungnya kayak yang dipakai Abah ini batik. Nah. Batik Nusantara. Kayaknya kamu ganon tadi aku suka itu kesenian Nusantara. Soalnya sarungnya apa ya sarung Nusantara. Cap mangga, ayo berdiri. Ayo. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, sarungnya apa Hansa? Kalau tidak pakai sarung mangga, tidak jis. Kalau nggak pakai sarung mangga tidak jos jis. Ya nggak bisa ngejos, nggak bisa ngejis. Makanya kalau pengen bisa ngejos, pengen bisa ngejis, pakai sarung mangga. Diulang, sarung mangga, ayo diulang. Sarung mangga, sarungnya apa Hansa? Kalau tidak pakai sarung mangga, tidak jos jis. Kalau pengen ngejos, kalau pengen ngejis, pakai sarung mangga. Tersuwun. Yes. Lho sangune kan pun diparingi Pak Camat, Pandan Ramil, Pak Kapolsek. Jenengan dereng.
Piro kula? Abah piro? Wau angsal pinten gene Pak Camat, Pak Dan Ramil kali Pak Kapolsek? 300. Duh 300 ya wis. Aku yo 300. Dengan genepi 1 juta. Lah iki tibake yo pinter ngemis barang bocah iki. Ora mek trimo ngganon tok. Damel benakne sepedae. Hah? Damel benakne sepeda. Ya nempel sepeda ya sepeda ban gembos 50.000 lho wis dadi. Anu napa? Wonten rime kalih boten wonten pedale. Mboten wonten rime, mboten wonten pedale. Nggih. Lha kuwi sepeda apa kuwi kok ora ana pedale iki? Lah. Sik kene tak golekno tambahan sik kono gek Salim Pak Lurah kae. Salim Pak Lurah sik. Kono Salim Pak Lurah. Sik lho iki sing kono sik le. Iki ben persiapan sik. Sampeyan yo nang persiapan maringi. Kono. Le. Dava diparingi Pak Lurah iki lho. Kae lho diparingi Pak Lurah. Iki tak golekke kok. Lho piye ngandel Pak Lurah iki wis persiapan kok. Nah iki ganti Pak Dawa iki. Iki Salim. No, Masya Allah. Telu. 4 5 wis. Kono matur suwun sik, matur suwun Pak Lurah. Matur suwun Mbah Lurah, mugi-mugi sehat selalu, panjang umur. Semoga masyarakat Dusun Jati makmur dan maju. Amin. Ayo matur suwun iki Pak Dawa iki. Mugi-mugi Pak Dawa Pranoto sehat selalu. Amin. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Amin. Saged ke Mekah Madinah. Masya Allah. Loh, sama langsung didongakne ini loh, iso Mekah Madinah. Piye? 600 700 800. Jenengan dereng. Lah iya kan jangkepe 1 juta berarti kurang 200. Kowe iki ora usah ngeyel. Niku sedanten mboten napa-napa. Kok sedanten mboten napa-napa. Wong ngomong iku aja mencela-mencele. Nggih. Sampeyan mau rak ngomong njaluk dijangkepi pira? 1 juta. Lah iya nek wis 800 kari kurang 200. Iki. Iki. Lah niki nek sing umpami niki 50 pripun? 200 kuwi kok umpami 50 pripun? Jangan tambah 50. Ya Allah kok iso nyang-nyangan kaya tuku pitik. Jangkep 1 juta. Nek kuwi sarunge ra mbok hitung pira regane? 90. Ya wis. Tak tambahi 50. Jan tenan kene. Wis, top. Tepuk tangan Nadafa. Keren. Matur suwun. Kabeh rak yo pengen bahagia to. Lah nek pengen bahagia kudu usaha. Aja meneng wae. Pengen bahagia gak gelem nyapa-nyapa. Duduk berpangku tangan, berdiam diri, berharap kebahagiaan. Ngipi kuwi jenenge. Menungso ki diwajibno ikhtiar. Rungokne. Pengen dadi dokter kae yo kuliah ning fakultas kedokteran. Sing aktif kae nek mengikuti mata kuliah. Kok wayah ana penelitian, ana tugas yo digarap, skripsi garap. Lulus wisuda dadi dokter ngono, aja salah. Pengen dadi dokter ora gelem mlebu kuliah ra tau melok, skripsi ra digarap. Sopo kuburan. Silo ambek muter tasbih. Sulastri Sumiati Sundari Sunarse Sugiyarti Sulika Supia. Orang ngira dadi dokter malah dadi dukun.
Ngono lho, yo ikhtiare kudu dilakoni. Pengen dadi polisi, yo sekolah kepolisian. Ngono lho. Yo pengen dadi polisi ora gelem sekolah kepolisian mek Robbana, Robbana, Robbana jadikan aku polisi, Robbana gendeng. Ngono lho. Padha karo bapak-bapak pengen duwe anak ya bojone ora diapa-apane. Angger bengi di Fatihai tok. Padahal sing wedok wis lumah-lumah jubablah. Ora diapa-apane mek Al-Fatihah. Walau dolin sebel wetenge. Sesuk bengi yo sing wedok wis matang-matang, sing lanang mek Al-Fatihah. Saged meteng napa mboten? Ya ora ngira kok Fatihah ya, tapi ya kudu karo dieker-eker. Fatihah tok. Lah sampean nek pengen bahagia kudu usaha. Lho apa Gusti Allah ra iso ya gawe wong urip bahagia tanpa usaha? Ya iso. Allah Maha Kuwasa kok. Allah ngopo-opo iso. Ning kula sampeyan tetep digengken usaha supaya bahagiane sempurna. Sampeyan ki ngrasakno hasil nek teko usahane dhewe niku rasane rak lega. Hasile dhewe. Nggih mboten? Jajal rungokno to sayang. Sampeyan ki nek bar usaha petentengan jeleput kae. Perengkosan ra karuan terus entuk hasil ya lega ngono rasane. Kerja keras banting tulang peras keringat loro kabeh awak kae terus nampa duit lega. Timbangane ora nyapa-nyapa moro-moro langsung nampa hasil ra lega ngono kuwi. Jajal Bapak Ibu, sampean lho misale ora nyapa-nyapa terus moro-moro dituki panganan sak pirang-pirang, dhuwit sak pirang-pirang, ya seneng sampean tapi ra patek lega ra kaya nek hasile dhewe. Ngoten lho. Sampean seneng ndi ngerumat anak hasile dhewe karo ngerumat anak hasile wong liya? Ya hasile dhewe penceng-penceng ora hasile dhewe. Lah kula niki misale nggak rasa nyapa-nyapa terus aku mrene terus karo Pak Ndawa Pranoto ki mara dibeyuki dhuwit sak pirang-pirang ra lega ngono ku. Ora penak bingung aku. Mulane ya penak ceramah sik petentengan ra karo-karuan terus engko mulih di sing keplok-keplok rungokne jal sampeyan pilih ndi seneng ndi rasah nyapa-nyapa mara langsung duwe anak karo nyapa-nyapa dhisik lagek duwe anak pilih ndi rasah nyapa-nyapa langsung duwe anak karo nyapa-nyapa dhisik lagek duwe anak pilih ndi iya pilih nyapa-nyapa sik wong sing penake nyapa-nyapane yo nyapa-nyapa sik perengkosan petentengan nanti bulan baleni nek nyapa-nyapa lagek duwe anak ora nyapa-nyapa moro-moro kok duwe anak bingung sampean. Mulane saiki sampean dikongkon nyapa-nyapa ning donya iki sok sampean ning akhirat nampa hasil kuwi lega mergo ki hasil nyapa-nyapae sampean hasil petentengane sampean wong jati sampean ki sok nang swarga nek sida sida apa ora kira-kira wong jati iki sampean ki sok nyang swarga kono kuwi nampa hasil nampa kenikmatan kuwi nek teko hasil nyapa-nyapane sampean lega nikmat. Mulane saiki nang donya ki wayahe kula sampean dikon nyapa-nyapa karo Gusti Allah sok supaya ngrasakne hasil nikmat sing lega sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kaya ngene iki saiki dikon nyapa-nyapa sampean hal liyane kae ning omah dolenan HP scroll bukai TikTok karo guyu dhewe kaya wong edan ngono kae. Saiki lah sampean nyapa-nyapa ning kene lungguh ndoprok ayo kudanan
Nganti ana sing kuwi pakaiane astronot kuwi. Bela-belani rene. Nganti ana sing kae teles kae lungguhe kae tembus katoke kae. Bokong gringgingen nek lungguh nganti tekan sembujung sila miring nengen miring ngiwa. Ki dalam rangka nyapa-nyapa. Liyane kae dolenan kae mbok ning omah mbok ngluyur ning ndi. Sampeyan ning kene nyapa-nyapa melu selawatan melu ngaji iki sok nek nampa hasil ki lega sampeyan. Bengi yo ngono wayahe liyane do turu. Ayo kiyer-kiyer gayer-gayer melungker mabrek iler jeketang kaya pindang dadi batang ana sing turun jebablah mbek ngorok kae. Sampeyan tangi terus nyapa-nyapa. Sapa ngomong kelon? Astagfirullahaladzim. Ibadah kesaman tangi wudhu pakaian rapi beber sajadah madhep kiblat kae terus sampai nyapa-nyapa Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek. Liyane ngorok-ngorok kae sampean kesel kae entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek. Cerekal tangi meneh ya Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek. Tangi cerekal meneh Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek kae. Tangi meneh cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-gulik ndut-ndut gobek-gobek. Kuwi sampean sampean lek nampa hasil kae lega. Dina Senin karo dina Kamis liyane mongan mangan ngombang ngombe sak katoke kae sampean poso ngempet. Tiap dina Senin sampean nyenen, tiap dina Kamis sampean ngemis. Kuwi dikon nyapa-nyapa. Paham apa ora iki? Isu kayak liyane sik do mancal kemul melungker-melungker kepireng assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Sampeyan gek nang nyapa-nyapa ke jerantalan ning masjid kae. Kowe apa? Ngono kuwi Bu. Supaya benjing sampean niku ngrasakno nikmat sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah terus sakniki sing perlu dingerteni bahagia niku nikmat. Lah nikmat niku urusane mboten jaba tapi nikmat niku urusane njero, bukan ekstrovert tapi introvert. Understand? Nah, wis gak ngerti pokoknya yes ngono ya aku wis seneng. Niki nek ra dijelasne mesti ora paham. Harus dijelaskan dong soalnya wong kene iki terkenal ayu-ayu pancene. Tapi ibu-ibu Jati iki ket biyen terkenal ayu-ayu. Tapi niki nek ora dijelaske kok ora paham kok. Mulane ngeten. Bahagia kuwi nikmat. Napa, Bu? Saiki baleni meleh niki kersane jenengan langkung paham. Lah nikmat ki urusane njero mboten jaba. Nikmat kuwi ra kudu enak. Kadang-kadang nikmat niku ya sakit, kadang-kadang nikmat niku ya sayah, kesel ning rasane Makanya nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Zaman kersane saged bedake antarane nikmat karo enak. Engko ngerti sama nek nikmat karo enak ya ora padha. Ayo dijawab sing banter. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak pundi? Nah, ya ngono ku jawabane wong sing ora tau no restoran. Kok iso enakno tengah sawah? Yo enak ning restoran.
nek soal enak jelas lebih enak makan yang di restoran mewah, wong regane wae luwih larang, menunya lebih lengkap, masakannya lebih oke. Tapi nek perkara nikmat ya mungkin lebih nikmat yang di tengah sawah. Mangan ning tengah sawah, menu sederhana, ning pikiran tenang, ati ora beban, ra mikir utang, nikmat. Najan ra nek lawuhe lho. Mangani ming sego putih karo sambel kecap tok lho Bu, plus sate. Wong sego karo sambel tok nikmate ra karuan. Mergo pikirane tenang, atine ora beban. Apa maneh katik ditunggoni bojone, masya Allah, ambok awake kesel, kotor campur lemah kae, mangan jan nikmate ra karuan. Pak Camat guyu wong ora tau mangan nang tengah sawah. Lho, sampean ra ngandel nganti wong sugih-sugih niku no sakniki nek dahar niku pengen golek warung sing no pinggir-pinggir sawah, warung sing no pinggir-pinggir dalan, menikmati suasana. Nggih, sakniki malah golek menu sing model ngono-ngono ku, sing sego jagung, sing gaplek. Wong sugih-sugih niku sakniki do malah ngono kuwi. Mergo nikmat. Nih, sing mangan no restoran mewah kae kadang-kadang ora tenang. Lah atine beban. Ambok menune lengkap, semua jenis kuliner ada. Kadang seentuk 3 sendok arep nyendok meneh keselek gara-gara krungu wong watuk saka mburi. Gek sing watuk ki suarane persis wong sing diutangi. Keselek. Bu, nun sewu nggih. Tidur di spring bed karo tidur di pring kriet itu kalau bicara enak ya jelas lebih enak tidur di spring bed, iso mentul-mentul, mendut-mendut. Tapi soal nikmat bisa jadi lebih nikmat yang di pring kriet. Oke, turune no bayang teko pring, teko galar lho, kriet arep turu ki gegere kecepet kecantol paku. Tapi begitu tanek iso nikmat bleksek ngipine budal umroh. Loh, ngipi diamini. Wis ngono kuwi mentale. Numpak pesawat. Terus sampai tekan Medina, nikmat ngono turune iki. Wong ngipine iso salat jamaah ning Masjid Nabawi, ziarah ning pesareane Kanjeng Nabi, mlebu raudhah, iso salat, iktikaf, zikir, ndonga ning kono, seneng. Jalan-jalan ning kebon kurma, ana kono kae mangan bakso, gek ngombene es teh seruput bareng lilir iler tibake. Tapi nikmat. Lah sing turu nang gone spring bed iya mentul-mentul mendut-mendut. Begitu tanek sek ngipine diberki gendruwo. Diuber-uber hantu, ngipi tiba, ngipi kelelep, loro kabeh. Makanya nikmat itu kadang-kadang sakit, Bu. Dijiwit niku sakit napa sakit, Bu? Tapi nek sing jiwit orang yang dicintai nikmat, nganti siweli ora ditambani kok malah difoto nggo status cubitan dia. Lho. Ya padha karo ibu-ibu hamil niku ya sakit to, Bu. Tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat. Ya sakit memang, hamil muda muntah-muntah loro kae. Ngono kuleh muntah dibanter-banterke ben krungu tanggane. Bangga wong yang dikandung anak suami yang dicintai. Nyapa Dek kok muntah-muntah? Aku meteng. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan, dipeletet-peletet. Lah iya, kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai nikmat, kandungannya wis gede.
tengah wengi kae bayine nendang-nendang weteng deyel-deyel ya sakit tapi nikmat. Nganti bojone turu digugah kok, Mas tangi Mas, kilo Mas proyek garapane sampean polahe Mas. Bu, jadi nikmat itu kadang-kadang sakit, payah, capek, tapi nikmat. Jenengan dugi mriki wau jam pinten? Jam 7 wis tekan kene. 2 jam ana sing 3 jam, kesel mboten? Ngapusi. Ya ora kesel kok lungguhmu sing sembojong, sing miring, sing apa? Kesel, tapi jenengan nikmat bahagia karena bisa ketemu idola. Ngono lho, ya kesel tapi nikmat. Lho kula niki lek ditangleti abah jadwale ngaji ngoten niku kesel mboten? Ya kesel pol. Lek aku ngomong ora kesel ngapusi aku. Lek kados ngeten niki ngapunten nggih, kula diarani pamer ya ora apa-apa terserah. Wong kula mulai wingi niku tanggal 17 kula budal ten kene Taiwan, 17 Desember. Tem mriku kena gempa pisan. Ya nggih, 17, 18, 29. Terus 30, 31, 1, 2 Hong Kong. Saking Hong Kong Jakarta. Tanggal 3, 4, terus 5, 6, 7 Bali. Tekan omah wingi langsung neng Rembang. Sakniki ten mriki, benjing ten Sidoarjo. Ngoten niku nek ditangleti kesel apa ora? Ya kesel, nek aku ngomong ora ngapusi aku. Kesel, lempok. Ning aku seneng, aku ngrasa nikmat. Soalnya aku entuk. Astagfirullahaladzim. Kowe tak sampluki siji-siji kok engko. Ngono kuwi pikiranmu ngono kuwi. Ya wis sedelok wae aku ngajino kene. Ora nikmat kok. Ya petok lambe-lambe lecek. Lho. Soalnya aku entuk dulur akeh. Lah aku nek ora tak tekani ning kene iki apa ya aku iso raket karo Pak Kapolsek, karo Pak Dan Ramil, karo Pak Camat. Lho, gara-gara aku teko kene entuk sedulur dadi camat, Dan Ramil, Kapolsek, sapa ngerti kena diutangi. Lho, tambah dulur kok dhuwit to. Dulur karo dhuwit iki jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim. Angel tatanane wong jati iki. Kanca karo dhuwit ya penting. Astagfirullah. Ndek, saiki umpama dhuwitmu akeh banget, ram dhuwitmu kok ora karo-karuan kae, tapi ra duwe kanca, ra duwe dulur, uripmu dhewean arep ngopo kowe? Percuma to? Percuma mbok nguguruke awakmu kuwi apa? Kowe najan ra ndek dhuwit ning kancamu akeh, sedulurmu akeh. Lho, akeh sing bantu, akeh sing nulung nek repot-repot. Nggih napa mboten? Mulane dulur karo dhuwit kuwi penting. Astagfirullahaladzim. Kowe mau kok wis ngomong nggih. Cobi to, misalnya ki dhuwitmu ki sak pirang-pirang sampai gak ana serine saking akeh dhuwitmu kae. Ning uripmu dhewean ki ra nek dulure, ra nek kancane, arep ngopo, arep nyapo. Najan ra ndek dhuwit, nek sedulure kowe kancane akeh kan penak. Kowe susah akeh sing nulung, akeh sing bantu. Nggih napa mboten? Lah iya berarti kanca karo dhuwit kuwi penting. Para edan-edan sedaya ingkang kula hormati. Ya, ngene iki Pak Camat, kesel-kesel kula parani, wargane jenengan kok edan kabeh ngeten iki pripun? Astagfirullah. Padahal niki wau nggih pun kula paringi penjelasan, nggih pun ngomong nggih Pak Camat. Tapi nyatane bareng dites jawabane sik ngoten niku. Wis iki ya. Astagfirullahaladzim. Iya ya. Lah mergo nikmat kuwi urusane jero rungokne. Maka bahagia bukan hanya milik orang kaya. Dikira nikmat itu karena harta, bahagia itu karena duit. Mboten. Banyak kok orang yang hartanya berlimpah kaya raya tapi hidupnya enggak bahagia. Wonten napa mboten? Wong sugih sing uripe ora bahagia wonten napa mboten? Lah iya.
Wong melarat sing uripe ayem tentrem bahagia wonten napa mboten? Jawaban untuk menghibur diri. Leh, tenan kuwi jangan dikira di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot nggak ada senyuman dan canda tawa. Wis sing contoh paling simpel ae lho. Mbok duwite sak pirang-pirang sugih, saking sugihe kae ning lara-laranen. Ayo, jal. Enggak bisa merasakan nikmatnya kekayaan, sugih tapi lara-laranen. Coba ngapunten, jangankan beli gula 100 sak. Lewong pabrik gula 100 dia bisa beli saking kayanya, tapi gula sak sendok rawani ngombe. Lah kencing manis, jangankan kok terima beli sate 100 tusuk, beli kambing 100 kandang dia bisa, tapi daging kambing sak prengkel rawani mangan. Darah tinggi akut. Ayo, lah percuma to sugih nek model ngono kuwi. Ayo, mobilnya jejer pitu regane larang-larang tapi stroke berat kae. Tumpakane trimo gledekan. Ayo. Woi. Duwike miliaran. Lah uripe nang ruang ICU. Mangan ngombe wis ora iso, trimo diimpus, nguyuh ngising diselang. Lah urip kok ngono iki duwike miliaran uripe mek. Siapa muni persis? Matur suwun, matur suwun. Lah iku jenenge wong sugih ra bahagia. Melarat ning bahagia. Sak pirang-pirang, sak bathok iso ngorok kae. Lah betul to. Nah sawah budal wong loro sak bojone cekekek guyon kae. Mulih wong loro adus bareng nang jero jeding. Kosok-kosokan. Bar kuwi mangan sak piring setunggalan dulang-dulangan. Mlebu kamar ngorok karo kae. Bengi ndelok TV wong loro mbek itik-itikan kae. Bahagia kae, awake seger kuwarasan kok. Jajal sampean pilih ndi? Sugih lara-laranen, melarat sehat. Milih ndi sampean? Milih ndi? Kupingmu budek wae ya. Kupingmu budek. Tak baleni sugih lara-laranen, melarat sehat. Milih ndi? Ora enek pilihan kuwi. Ya milih sehat walaupun sementara sek melarat. Lah timbangane sugih lara-laranen donyamu ora kenek nggo tuku kesehatan. Nggih napa nggih? Isek melarat tapi sehat, gelem kerja keras, ikhtiar maksimal barengin donga, ada harapan suatu saat dadi sugih. Amin nopo mang rambut pilih kok amin. Astagfirullahaladzim. Pak Lurah sabar Pak Lurah nggih. Ingon-ingonin jenengan modelnya aneh-aneh. Ya Karim, muga-muga Pak Lurah kuat. Lah ngomong warga model koyo ngeten iki, iki nek Kak Lurah sabar ngono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane dalu niki kula sampean dielingno kalih Pak Ndawa Pranata niki. Wong bahagia niku nggone no ati. Ukuran kebahagiaan itu bukan duit. Ukuran kebahagiaan itu bukan harta, tapi ukuran kebahagiaan itu hati dan jiwa. Ngene lho. Bahagia ku yo ndadekne apik. Bahagia niku barokah. Mula apike omah, barokahe omah kuwi ukurane ora kok biaya pembangunane entek ratusan juta bahkan miliaran, terus prabot-prabote serba mewah, ornamen-ornamene impor kabeh. Ora kuwi ukuran apike omah, barokahe omah.
ning ukuran apike omah barokah omah niku nggih ditinggalin jerone. Maksudnya nggih tiang-tiang sing manggen ten omah mriku. Mbok omah niku api kaya omahe demit. Tapi isine keluarga sing congkrah, berantakan. Jal anake sing lanang kena narkoba. Anake sing wedok kena imbas pemilu, perkawinan hamil dahulu. Nah, suami iki hobine ngelayap ya angger bengi ajep mendem terus. Ya percuma to ngono kuwi omah apik. Elek kuwi omah. Mbok najan omah kuwi cilik, sederhana. Prabot-prabote ya murah-murah. Tapi isine keluarga sing harmonis, bahagia, tentrem, suami solih, istri solihah, anak-anake dzurriatan thayyibah. Kuwi omah sing apik, omah sing barokah. Dirungokke apa ora iki? Dadi ukurane niku jerone. Lha mbok omahe kaya omahe demit kae saking apike. Tapi jero isine keluarga sing berantakan, tukaran, kerah, lanang wedok angger petukan mesti kerah. Sing lanang lagi teko sing wedoke nyangap, oh kethek lagi teko, kethek lagi teko. Jere sing lanang oh bedes kagan cangkeme. Lah anake krungu, lah tibake bapakku kethek, ibuku bedes. Berarti aku kira munyuk. Kuwi dudu omah kuwi kebon binatang. Wes bene pecah ayo bene. Lah wong nyoteng kok merem. Kuwi jelas ngantuk kuwi ora ora. Nek ora ngantuk ya mesti nglirik cahayu kuwi. Pokoke untunge ora nibani ndase. Bu, sebagus apapun bangunan, kalau dalam isinya kambing, kerbau, sapi, namanya kan tetap kandang, gini apa mboten? Jawab tuh sayang. Lah sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang sakit, namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa, namanya ya rumah sakit. Rumahnya bagus kayak istana, lah tapi dalam isinya mak lampir nini pelet gerandong, jenenge rumah hantu. Mbak najan omahe cilik, mereng-mereng wisan omahe. Gentengnya akeh sing pecah nek udan bocor kae, tapi dalam isinya keluarga bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anak solih solihah, dzurriatan thayyibah, ahli ibadah, berakhlakul karimah. Lo itu rumah tangga, walaupun rumah itu nggak ada tangganya. Loh, apike desa niku Pak Lurah, mboten kok perkara infrastrukturnya, bangunan-bangunan fisiknya, terus warganya kaya-kaya semua, aku berarti desa api. Ora, apike desa iki ukurane ya wong-wong sing manggon nang jerone desa kono, penduduke, wargane. Mbok najan pembangunane kuwi sederhana, dalane nggih tesik kathah gronjal-gronjale, wargane perumahane nggih biasa-biasa sederhana, tapi isinya warga yang guyub rukun, semangat gotong royong, imane do kuat, ibadahe do semangat, kompak. Itu desa yang baik, koyok desa Jati kene iki desa apik iki. Mbok kae tiap ada lomba desa mesti juara, dalane cor-coran kabeh, tertata dengan rapi kayak gedung-gedung pencakar langit, omahe wargane kayak sugih-sugih kabeh wargane. Ning isine warga sing berantakan, jero akeh rampoke, akeh malinge, akeh tukang judine, pengkerengan ae wargane. Kuwi desa elek kuwi. Paham apa ora ya wong-wonge? Nggih, padha karo kelambi niku lho Bapak Ibu.
Apike klambi ki ora kok mergo bandrole sing larang bahane kain kualitas terbaik karya desainer kelas dunia, mboten. Apike klambi ku tergantung wong sing manggon nang jerone klambi niku sing nganggo. Mbok najan klambi kuwi rungokne to. Mbok najan klambi ki bandrole murah. Modele biasa-biasa, gek kaine niku titron sing paling weli kayak kaku wae. Jahitane iki ora teko benang, kawat bendrat. Nggih warnane kontras, dhuwur ijo ngisor abang jan kaya kapsul. Tapi yang make wanita sholihah ahli ibadah berakhlakul karimah, yo kuwi klambi sing apik. Ampun najan klambi ke bandrole miliaran. Karya desainer kelas dunia, bahannya sutra kualitas terbaik. Tapi yang ada di dalamnya perempuan nakal. Jadi murah kok kelambi kuwi. Nggih napa mboten? Ya Allah ora direken kok. Mbok kelambi ki regane biasa-biasa sing nganggo kae kiai. Ya cucupi wong kok kelambine. Ora mek tangane tok, sak klambi-klambine dadi mulya. Kelambi kae regane larang sing nganggo maling. Malinge ketangkep, gepuki wong sak kampung. Lho ki napa mboten? Tandani sing dadi ukuran niku. Jero ukuran barokah niku mboten njaba ning ukuran barokah niku jero. Langkung-langkung niki Pak Dawa Pranata ki nek ndamel syukuran iki pas nanggone wulan barokah. Nanggone wulan Rejab. Mulane ten undangane kae ten flyer ten gene baliho-baliho lak ditulisi 20 Rajab. Niku bukan berarti tanpa makna dan bukan berarti kebetulan, mengingatkan kita yang mau hadir bahwa ini bulan Rajab, satu dari 3 bulan utama. Kan kita tahu dalam Islam itu ada trilogi bulan barokah. Ada 3 bulan yang letaknya berurutan, yang mempunyai nilai barokah. Kok disebut bulan barokah? Ya, karena melakukan ibadah, amal-amal kebaikan pada bulan-bulan tersebut pahalanya dilipat gandakan dening Gusti Allah. Napa niku 3 bulan barokah yang letaknya berurutan? Bulan Rajab, bulan Sya'ban, dan puncaknya bulan suci Ramadan. Rejab, Ruwah, Poso. Ini 3 bulan yang berurutan yang mempunyai nilai barokah. Ngelakoni ibadah nopo mawon, mbah salat, mbah poso, mbah zikir, mbah maca Quran, mbah seduluran, mbah sedekah, ten gene bulan-bulan barokah niki ganjarane ditikel-tikelne dening Gusti Allah. Makane kula panjenengan diwulangi donga kalih Kanjeng Nabi, kan ngatah-ngatahke maos selama bulan-bulan barokah. Kula yakin nek dulur-dulur wong Jati, wong Rejosari niki wis do apal kabeh dongane. Wong kek yo sering didamel pujian ten masjid ten kene langgar-langgar. Kersane karo eling-eling tabarukan. Bismillahirrahmanirrahim. Tirone. Bismillahirrahmanirrahim. Sik kurang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Iki ana sing pikirane langsung fima rozak tanah kuwi. Kuwi apale kok donga mangan ae. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Nah niku artine rak ngeten. Allahumma duh Gusti Allah barik
mugi paring barokah panjenengan lana dateng kula fi Rajaba ing dalem wulan Rejab wa Sya'bana lan ing dalem wulan Sya'ban wa balligh lan mugi ndumugeake panjenengan mugi nekakne panjenengan na ing kula panjenengan tekakne kula Ramadhana ing wulan suci Ramadan. Biasanya didamel pujian-pujian lari-lari ten pondok nggih kula ulangi ngoten ben dinten kula ken maca kalih diparingi artine kersane ngertos. Nggo tabarukan Allahumma barik lana Allahumma wa Sya'bana wa Sya'bana wa ballighna meleh sing ikhlas Allahumma amin amin ya Allah wa Sya'bana wa ballighna amin ya Rabb Allahumma barik lana fi Rajab Ya Allah kita nyuwun barokah ing wulan Rejab Ya Allah kita nyuwun ibadah ingkang sregep Ya Allah kita nyuwun iman Islam ingkang mantep Ya Allah kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep Allahumma amin amin ya Rabb wa Sya'bana wa ballighna Allahumma barik lana amin ya Rabb Ya Allah mugi paring barokah ing wulan Sya'ban Ya Allah mugi paring nikmat seger kuwarasan Ya Allah mugi paring rizki halal kecukupan saged damel sangu nindakaken kesaenan kangge gayuh ridhone Gusti Pangeran Allahumma istajib ya Rabb doana ya Allah Allahumma amin amin ya Rabb wa Sya'bana wa ballighna amin ya Rabb wa Sya'bana wa ballighna Ya Allah mugi kita menangi wulan poso Ramadan wulan suci wulan ingkang mulya Ya Allah mugi
kita tansah pikantuk ridha urip bahagia mulya wonten donya dateng akhirate sami mlebet swarga. Allahumma bismillah ya Allah. Amin ya Rabb. Allahumma amin ya Rabb. Wa sya'bana wa ballighna wa sya'bana wa ballighna. Mugi-mugi dipun ijabah dening Gusti Allah. Kula sampeyan diulangi Kanjeng Nabi ken ndonga nyuwun barokah. Nyuwun apa, Bu? Makanya kita awal wau sing kula aturaken babakan barokah. Muga-muga keluargane Pak Dawa sekeluarga barokah. Keluargane kula pingani sedaya barokah. Uripe sedaya sing rawuh ten mriki niki barokah. Lah Kanjeng Nabi leh mulangi nyuwuna nyang Gusti Allah, ulan Rejab diparingi barokah, ulan Sya'ban diparingi barokah, tur saged kepanggih wulan suci Ramadan. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, bertambahnya nilai kebaikan. Orang yang mendapatkan barokah itu hidupnya stabil dan dinamis. Ada dinamika ke arah hidup yang lebih baik. Maka sering dikatakan hari ini lebih baik daripada kemarin dan hari esok lebih baik daripada hari ini. Itu tandanya orang yang hidupnya barokah. Orang yang hidupnya barokah dalam menjalani kehidupan nggak mau pakai prinsip aku masih seperti yang dulu. Aku masih seperti yang dulu itu kan panggah. Nggak ada perubahan, nggak ada peningkatan, nggak ada perbaikan. Soalnya aku masih seperti yang aku begini, engkau sama sami pokoknya Mbak Mi dintop. Wong sing uripe barokah niku makin hari makin berarti, semakin lama semakin bermakna, semakin tua semakin mulia, semakin banyak ibadahnya, semakin banyak amal solehnya, makin banyak pahalanya. Urip barokah niku tambah tua tambah mulya, tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah kathah sedekahe, tambah kathah zikire, tambah kathah sholawate, tambah kathah ganjarane. Pokok urip tambah suwe tambah sae. Aja nganti gaplek pringkilan, tambah tuwek tambah petakilan. Ning kudu dirubah, gaplek dicampur jahe, tambah tuwek kedah tambah jahe. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah. Nah, gaplek dipangan wedhus mendem. Duh, wong sing uripe barokah niku tandane ngoten niku, Bu. Semakin hari semakin berarti, semakin lama semakin bermakna, tambah suwe tambah sae. Niku tandane wong uripe barokah. Lah saiki sampean ora usah biji wong liya. Ayo muhasabah awake dhewe-dhewe iki lho. Awake dhewe iki tambah suwe tambah apik apa ora? Nek awake dhewe iki tambah suwe kok tambah apik, ngajine tambah semangat. Sedekahe tambah lomo, sedulurane tambah raket. Nah, ini berarti ada harapan bahwa hidup kita itu barokah. Nah, wong tambah tua kok tambah
wegah zikire, wegah ngajine, tambah nom-nomane mbiyen sregep le ngaji, sregep le salat jamaah ning masjid, tambah tua malah ra tau ngaji, ra tau jamaah ning masjid. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Nah, aku ngerti wonge rada lemu kok. Lha kok niku berarti nggih mboten berkah. Tandane niku tambah tua, tambah sae, tambah meningkat ibadahe niku jenengan nek pengen ngukur awake dhewe iki uripe barokah napa mboten. Nah wis aku saiki tak bagi-bagi sarung cap. Sapa sing pengen sarung cap mangga? Ayo sik. Ayo wis ki klambi putih iki sing ket mang cengar-cengar iki ayo. Wes, ten mriku mawon. Ten mriku mawon. Ten mriku mawon. Kersane mike sing mara ten panjenengan. Nah, niku mangke diaturi mik jenengan. Masyaallah. Ini apa? Aduh, terus pundi niki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Abah? Wong kok unike ngono. Namine sinten? Bu Winarti Tanjungrejo. Bu Winarti Tanjungrejo RT 14. Tanjungrejo RT 14. Nggih. Tanjungrejo niku desa sebelah pundi? Ya Allah. Tanjungrejo niku ya ngalah, ya ngalah. Lah nggih Tanjungrejo niku pundi? Tanjungrejo Ringenan RT 14. Ringenanom RT 14. Nggih. Aku tau ngaji nang kono apa urung? Dereng. Ya ora. Nek genda sampun. Ngendes sampun. Oke, kula teng ngaji ya. Tapi boten dipanggil. Ya udan tuwers niku. Jangan. Masyaallah. Nggih. Salah tunjuk iki ketoke iki. Saman ki tampilane kok aneh, wong nganggo jilbab kok nganggo topi niku piye maksude? Lah niki mau Jawa lho, Bapak. Jawa, Pak. Sak ngertiku nek Jawa niku nganggone payung ora topi. Lah mengke nutupi koncone apa? Wong iku gayane topi sing digawe golep ngono kae lho. Enggak, Bang, enggak. Sampeyan mriki kalih sinten? Kalih Bakong. Kalih Mbah Kong. Enggak maksudku basane putu. Kula putune mun 3, anak 3 putu 3. Basane Bakong kula. Sampeyan Wau ngeten mature ngeten. Matur ngeten, mangke wonten pengajian nderek mriki maos nggih. Terus nggih purun angkat nek kami boten purun kula bidal Mbak. Saestu niki lahir batin. Jos. Lah Mbah Konge sakniki ten pundi Mbah Lah Kong? dupa wau, pokoke tos-tosan teng parkiran. Lah nek ilang kok piye Mbah Konge? Boten lah. Boten lah. Enggak mungkin. Masyaallah. Mbah Konge lemu apa kuru? Ya biasa-biasa mawon kok. Ya biasa-biasa kaya kuat duwe bojo model kaya sampean. Suarane sampean ku sae. Cobi damel selawatan ayo jajal. Ayo, ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah. Dinten Isnin bulan kaca diguyu kula. Duh. Nyapa kok karo sendut-sendut ngono ku nyapa? Kulino nyanyi nggih. Sampeyan kulino nyanyi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Saiki nyanyi, ayo nyanyi. Nyanyine apa lho? Terserah pun, dangdut. Dangdut? Wahai bujang merena, aku datang membawa cinta. Tolong buka pintuku buka deritamu dan pintu hatimu. Apalagi, Pak? Apalagi, Pak? Aku engko ki mumet tenan ndasku iki engko. Astagfirullahaladzim. Aku ndak lho, Pak. Kula niki weteng kula atus
Midhaket ngaji jenengan. Sampean sering dugi ten majelis pengajian kula. Dalam Ping pira teko ning majelis pengajian kula? teng Gendis, teng mriki, terus teng mriko Ndaha, terus teng Delopo, terus teng pundi malih? Ndak. Bedara terus tengah etane anu nika. Sing etan nika nggih wonten pundi? Aduh. Saetane seteman lah. Ping 7 napa ping 7? La haula wala quwata illa billah. Kula tengah ajeng terus, Pak. Cek foto tebang nembe niki, Pak. Kula wau ndonga muga-muga asa rezeki ya Allah. Mangkene asa rezeki kula damel ibadah teng Tegasari jeung jemaah ngajeng, Pak. Alhamdulillah ya Allah. Mugi-mugi, Pak. Apa? Wala, Pak. Mugi nyuwun aklope, Pak. Astagfirullah. Sampe aku teng Tegasari, Pak. Mboten kula niku mikir bojone kok ya awet urip ngono lho. Ya wis pun tak paringi sarung kanggo Mbah Kunge. Kan apa, Pak? Hah? Aku angklop, Pak. Tamu Tegasari jeung jemaah ngajeng, Pak. Iya wis to iki sik lho sarunge sik iki. Mbok nggih didamel alhamdulillah. Damel anu. Sik to sarunge iki dicekeli sik kok malah. Ayo nggih kata-kata sik sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Terus dos pundi? Ada bisa lho, Pak. Loh, tergantung kok lek cocok mangke tak paringi sangu. Lek ra cocok ya sarung tok. Ayo. Sarung mangga, sarunge apa aja. Terus? Enggak pakai sarung mangga, enggak apa? Ya wes 100.000 ae. Kene. Alhamdulillah ya Allah kira sangu teng Tegasari jeung jemaah. Aduh. Teng Tegalsari wah apa? Ajeng ibadah teng mriku. Salate niku anu bar maghrib sampai dugi bisa, Pak. Insyaallah ya wis tak tambahi 200. Nyanyi apa? Wes iki wonge masyaallah jan. Oh, nyanyi apa iki? Pon ku nggih. Ya Allah ya Karim. Pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah ya Karim. Ya wis iki anak iki cah cilik iki. Nah iki. Dek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Dava Ibnu Hafiz. Panggilannya? Dava. Omahe ndi nak? Omahe ndi? Nek bapake Klagen, nek ibuke Sareng. Bapake Klaten? Klagen. Singgahan. Bapake Klagen Singgahan, ibuke? Sareng. Ngopo kok dipisah bapake karo ibuke? Jodone, Gus. Oh, jodone. Sama nderek bapak apa nderek ibu? Nderek bapak ibu. Dados tunggal. Oh, dados setunggal. Nggih. Saniki daleme ten pundi saniki? Ten Sareng. Ten Sareng. Berarti bapak sing nderek ibu napa ibu sing nderek bapak? Bapak nderek ibu. Oh, bapak nderek ibu. Nggih. Saman mriki nggih kalih bapak kalih ibu. Kalih ibu. Kalih ibu Kalih mawon. adik. Kalih adik. Nggih. Bapake ten pundi? Anu dek wau ngeterne ten riki tapi mantuk. Bane bocor. Oh, dek wau bapake ngeterne ten mriki tapi mantuk. Nggih. Amargi bane bocor. Lah bane bocor kok tambah mantuk. Nempel ten bengkel. Oh, nempel ten bengkel. Saniki berarti mun wangsul mriki bapake. Dereng. Mosok nambal ben nganti 5 jam. Anu napa jenenge nyambut napa montore rencange bapak kula. Nyambut rencange bapak kula. Sampean kok ngerti nek nyambut rencang, nyambut montore Dek wau rencang. telepon dia. Oh, dek Bapak wau. kula telepon. Bapake telepon. Nggih. Piye leh nelpon? Aku nyilih motormu delut soalnya banku bocor arep delok pengajian ning Jati. Wi koncone iki omahe ndi? Napa? Oh, koncone bapakmu omahe ndi? Singgahan ngarepe SMP. Cah cilik iki kok SMP. jan ngerti tenan kok urusane bapake karo make iki.
Sampeyan duwe kakang ora, duwe kakak ora sampeyan? Kakak kalih adik. Kakak kalih adik. Nggih. Berarti sampean tengah-tengah. Nggih. Kecepit. Nggih. Lanang dhewe. Lanang dhewe. Nggih. Oh berarti bagus dhewe sampean. Kakake cewek, adike cewek. Nggih. Namine sinten wau sampean? Dava. Dava. Sekolah kelas pinten? Gangsal. Sampun sunat dereng? Dereng. Lho. Wis kelas 5 kok dereng? Dereng katam, Gus. Anu Oh ngajine dereng khatam. dereng. Oh nek sunat ngenteni ngajine khatam. Nggih. Lah engko nek khatammu kelas 3 SMA piye? Berarti sunate ya kelas 3 SMA kuwi. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa ya alot. Mboten napa-napa. Saniki tekan jus pira? Saniki tekan jus pinten? Tasih jilid. Lha kelas 5 tasik jilid berapa? 5. Lha saiki sik jilid kok. Lha terus ngenteni khatam. Ya khatammu kelas 3 SMA. Berarti sunate ngenteni kelas 3 SMA. Insyaallah. Ya wis nak kandhani bapake karo ibune, ora usah ngenteni khatam ra apa-apa wis kelas 5 gendang sunat. Nggih. Wis wani sampean sunat. Insyaallah. Kok insyaallah wani lek wani ngomong wani lek dereng ngomong dereng. Sekedhik. Ya pancene sunat iki mek dipundhut sekedhik tok kok, ora nganti separo. Apa sampean rencanane nek sunat mangke dipundhut separo? Mboten sakit kok, nggih? Nggih. Cita-citane apa cita-citane? Polisi. Nah, mosok polisi kok ora sunat? Zaman kok nggawa tulisan kuwi apa karepe? Nggih, ten pengajian ngoten niku. Oh, ten pengajian ngoten niku. Nggih. Biasane lek ten pengajian seneng nggo tulisan-tulisan ngono kuwi. Mboten mesti. Mboten mesti. Nggih. Lah niku sing damel sinten? Kula Ten pundi lek damel? ten Careng. Entek pira niku wau damele? 30. 30.000. Nggih. Ya mangke diijoli Pak Camat mangke. Nyapa sampean kok kathek nggo tulisan ngono ku nyapa kok kathek nggo tulisan? Seneng selawatan. Oh, seneng selawatan. Nggih. Selawatane sapa sampean sing seneng biasae? Gus Ilham. Gus Ilham sapa neh? Abah Hanza. Aku ra iso selawatan kok. Gus Ilham Pasuruan nggih, top keren. Ayo saiki selawatan nggih, gendang ayo. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalli alaihi. Ra re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra. Kowe sampean tiru sapa kuwi? Tiru sapa? Belajar. Oh, belajar. Nggih. Sing sampean tiru sinten niku? Selawatane sinten? Gus Ulil. Gus Ulil. Nggih. Saya saiki terus lanjut. Tombo ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping piye? Kaping piye? Kaping pisan. Oh, diulang, ayo diulang. Terus kaping pindho salat wangi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat ngempet weteng ingkang luwe kaping lima sikar wangi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah. Allah nyembadani.
tepuk tangan, tepuk tangan. Ayo selawatnya saiki. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wal maulana Muhammadin adada ma fa'al billahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sama nek ana selawatan teko nggih. Napa? Seneng selawatan, lek ana selawatan dugi nggih. Seneng biasanya kali sinten nek dugi? Kalih adike kalih ibuke. Adike sampean kelas piro? Tasih dereng sekolah, tasih alit. Lah sing sampean sing gendong. Ibuke. Oh, ibuke. Ibuke sampean ndi saiki? Niki. Oh, kuwi ibuke. Nggih pun, pinter ya nak ya, sekolah terus ya. Nggih. Sampean tau melu lomba napa? Pernah ikut lomba apa? Agustusan. Agustusan. Lomba apa kuwi Agustusan kuwi? Dek kapan niko? Lapangan Poyo niko. Badhe nyanyi tetapi anu waktune napa? Mepet dadine mboten saged ikut lomba. Nyanyi. Nggih. Sampean iso nyanyi? Saged. Nyanyi apa? Sabar. Ayo bener kuwi. Jal ge nyanyi sabar ayo wong-wongi bendo ora kemrungsung atine. Ayo gendang nyanyi ayo sabar bersama Dava. Rungokke Mbah Dok. Kuwi cengar-cenger tok kuwi. Ayo Dava nyanyi sabar. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legit ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun leh nesu kabeh iso rasah kudu nganggo cucu emanan paras ayu mundah beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Ayo lanjut. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah najan kahanane pubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Tepuk tangan. Top. Sing iso barengi nyanyi tiba sapa? Dan Ramil. Jan apal tenan Pak Dan Ramil iki. Sing Pak Camat meng gujeng ae. Pak Kapolsek melongo ngene. Dan Ramil ngetutke. Jan top. Sampean pengen dadi polisi apa tentara? Polisi. Top. Sing sekolah sing tenanan. Deh, iki sampean iso dadi polisi, iso dadi musisi bocah iki. Amin. Titeni to sok bocah iki pinter iki. Iso dadi musisi bocah iki sok iki. Ya udah Pak ya. Amin. So aja lali sampean, so nek wis dadi artis terkenal aja lali Pandan Ramil. Nggih. Sing barengi nyanyi sampean. Dongake Pak Camat didongake. Mugi-mugi Pak Camat sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Rezekine lancar. Amin, masyaallah. Wes, mosok didongake kok ora nyangoni. Yo piye ngono kok. Ganong nggih saged. Hah? Ganong. Garong. Ganong.
bagian apa sampean nek ganong? Ganong. Oh dadi ganong. Nggih. Ganong apa nek tunggale jatilan bareng niku? Nggih. Oh, hampir mirip jatilan niku nggih pinter. Kene Nggih. sampean iso praktek sithik engko tak jalukne dhuwit Pak Kapolsek. Nggih. Ayo gendang, ayo. Munggah kene. Salim karo Pak Camat. Kene mike gerek, mike kene nak, mike kene nak. Ah, ya kene. Ah. Kene. Bocah iki multi talenta iki, apa-apa iso iki, jan tenan. Ha kene nak. Lho, si akhlake anake wong Madiun iki ngene iki tenan, putrane wong Madiun tepuk tangan. Iki jenenge wis dididik tata krama sing sae iki. Kene nak, ayo kene. Salim karo Pak Camat iki. Ah, rezekimu pokoke nek entuk ya rezeki. Ha iki Pak Dan Ramil barang kuwi karo Pak Kapolsek. Gendang salim, terpaksa ngetokne dompet kok. Ayo. Masya Allah. Gendang. Ndi mike bocah ki ndi? Kene. Sampeyan gendang matur suwun Pak Dan Ramil, ya didongake. Terus suwun Pak Dan Ramil mugi-mugi rezekine lancar, sehat selalu, panjang umur, murah rezeki. Pak Kapolsek matur suwun. Mugi-mugi Pak Kapolsek lancar rezekine, murah rezekine. Mugi-mugi panjang umur lan sukses selalu. Ya wes sak lembar ndongane akeh. Kene gendang ganong. Kene izin Pak Ramil. Iki budaya lokal kok, iki budaya bangsa kok ya harus dilestarikan kok. Ditabuhi apa ora? Hah? Tabuhi. Ha kuwi kandrae kuwi iso nabuhi apa ora? Piye? Hah? Ten HP? Oh, ten YouTube mawon. Kae musike kayak operator kae iso ngekeki musik ora kae? Hah? Saged, operator saged nggih? Nah, kene gendang persiapan kae. Wes. Ya. Iki yo ben ora diakoni karo negara liya. Wong iki kesenian iki asli wae wong Indonesia kok diakoni negara liya. Ngono lho. Ben ora diakoni negara liya. Engko takon adzan kok tak tambahi dhuwit. Gek suaramu kepenak. Ganong ya is. Ayo.
Tepuk tangan. Oh, keren oh. Bocah iki berarti jan bakate akeh bocah iki. Top, multi talenta tenan nggih. Nak, sing ngajari sampean ganong iki sapa nak sing ngajari nak? Ajar sendiri. Ajar sendiri. Nggih. Nonton king pundi? King YouTube. YouTube. Loh, ya piye? Anu ningali tiang-tiang nonton niku. Pripun? Maksudnya pas nonton yang mengikuti tariannya. Oh, mengikuti ngoten niku. Nggih. Tapi ora gampang lho kuwi nonton anu terus prakteke jan iso. Wis jan keren tenan kamu. Lha penake bocah iki. Aku ra iso aku. Saiki wis ambekane wis tenang borong. Tasih. Mau nyanyi iso, sholawat iso, ganong iso, adzan iso apa ora? Saged. Ayo adzan. Ayo. Azan biasa. Hah? Azan biasa. Mosok ana adzan luar biasa. Ayo ngunjuk riyen mboten. Niki enten minum. Niki. Napa jahe nggih? Iki bocah iki apa-apa iso iki. Insyaallah tenan kok. Top iki. Wes. Ya bener wong ngombene akeh kok. Ayo, adzan. Sing enak nek adzan. Ayo berdiri kalau adzan nak. Ayo nak. Subhanallah wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iki jan kaya adzane lekmen iki. Allahu ya karim. Ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Dah langsung hayya ala sholah. Hayya 'alal shalah. Hayya 'alal shalah. Dah cukup nak cukup. Nah ini kita tahu ya, anak itu kan tergantung apa yang biasa dilihat, apa yang biasa didengar. Adanya dia ini kan biasa mendengar adane lekmen kau musola sanding omai. Ya. Iku kan biasanya adzan sing sandingi omai sampean ya. Masjid. Boten. Tekan ndi? Adzan tekan ndi iku? Belajar ya. Dia bisa ngganon, dia bisa nyanyi, dia bisa nembang. Nah ini kalau bakat yang ada pada dia ini dididik, dikembang, wah keren nih arek iki. Ya udah nih tak kasih sarung, ini tak kasih sarung. Kamu tahu sarungnya apa? Cap apa? Cap mangga. Cap mangga lah. Ini spesial. Anza series ada fotonya Abah. Comel. Maksudnya cowok melas gitu. Sarungnya kayak yang dipakai Abah ini batik. Batik Nusantara. Kayaknya kamu ganon tadi aku suka itu kesenian Nusantara. Soalnya sarungnya Abah ya sarung Nusantara. Cap mangga. Ayo berdiri. Ayo. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Hansa. Kalau tidak pakai sarung mangga, tidak jis. Kalau nggak pakai sarung mangga tidak jis. Ya nggak bisa ngejos, nggak bisa ngejis. Makanya kalau pengen bisa ngejos, pengen bisa ngejis, pakai sarung mangga. Diulang, sarung mangga. Ayo diulang. Sarung mangga, sarungnya Abah Hansa. Kalau tidak pakai sarung mangga, tidak jis. Kalau pengen ngejos, kalau pengen ngejis, pakai sarung mangga. Tersuwun. Yes. Lho sangune kan pun diparingi Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Jenengan dereng.
Piro kula? Abah piro? Wau angsal pinten gene Pak Camat, Pak Dan Ramil kali Pak Kapolsek? 300. Duh 300 ya wis. Aku yo Jenengan 300. genepi 1 juta. Lah iki tibake yo pinter ngemis barang bocah iki. Ora mek trimo ngganon tok. Damel benakne sepedae. Hah? Damel benakne sepeda. Ya nempel sepeda ya sepeda ban gembos 50.000 lho wis dadi. Anu napa? Wonten rime kalih mboten wonten pedale. Mboten wonten rime, mboten wonten pedale. Nggih. Lha kuwi sepeda apa kuwi kok ora ana pedale iki? Lho. Sik kene tak golekno tambahan sik kono gek salim Pak Lurah kae. Salim Pak Lurah sik. Kono salim Pak Lurah. Sik lho iki sing kono sik le. Iki ben persiapan sik. Saman yo nang persiapan maringi. Kono. Le. Dava diparingi Pak Lurah iki lho. Kae lho diparingi Pak Lurah. Iki tak golekke kok. Lho piye ngandel Pak Lurah iki wis persiapan kok. Nah iki ganti Pak Dawa iki. Iki Salim. No, Masya Allah. Telu 45 wis. Kono matur suwun sik, matur suwun Pak Lurah. Matur suwun Mbah Lurah, mugi-mugi sehat selalu, panjang umur. Semoga masyarakat Dusun Jati makmur dan maju. Amin. Matur suwun iki Pak Dawa iki. Mugi-mugi Pak Dawa Pranoto sehat selalu. Amin. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Amin. Saged ke Mekah Madinah. Masya Allah. Loh, kamu langsung didongakne ini loh, iso Mekah Madinah. Iya, wis 600, 700, 800. Jenengan dereng. Lah iya kan jangkepe 1 juta berarti kurang 200. Kowe iki ora usah ngeyel. Niku sedanten mboten napa-napa. Kok sedanten mboten napa-napa. Wong ngomong iku aja mencela-mencele. Nggih. Saman mau rak ngomong njaluk dijangkepi pira? 1 juta. Lah iya nek wis 800 kari kurang 200. Iki lho. Wis iki. Lah niki nek sing umpami niki 50 pripun? 200 kuwi kok umpami 50 pripun? Jangan tambah 50. Ya Allah kok iso nyang-nyangan kaya tuku pitik. Jangkep 1 juta. Nek kuwi sarunge ra mbok hitung pira regane. 90. Ya wis. Tak tambahi 50. Jan tenan kene. Wis, top. Tepuk tangan Nadava. Keren. Matur suwun Pak Dawa Pranoto, matur suwun Pak Lurah, matur suwun Pak Camat, Pak Danamil, Pak Kapolsek, berkah sedayanipun. Matur suwun sedaya jamaah, insyaallah lintu wekdal pinanggih melih. Mugi-mugi panjang umur, sehat wa afiah fi taatillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma.